Aduh, angger bae Juna. Dilali-lali angger ora lali, dililipur angger ora kelipur. Angger tetep pikiran ya, Bu. Yen bae mikiri anak cuma semata wayang, bocah gawe nyiksa ning wong tua. Padingin. Memaju Den. Ketemu karo sepel ya. Langgan lawas. Dalam panggilan itu. Dalang panggilan apa nih maning? Kita mawatir gini. Watir-watir pribene. Panggilan tuan rumah rasane mah. Dodo asli. Sebabnya bocah kuwi sumpah. Bele. Ora ada penanjak panggung maning je. Watir kesambet. Panggilan tuan rumah. Iya jadi panggilan tuan rumah. Ya, bro beli juna anakan kita. La ilah loh, bocah kuwen ya. Bro, sekolah ini sudah. Enak diri-diri oleh pada hotel iku is. Jaluk apa sih bocahku ya? Endak kono, kon gemuyu dingin. Dongol, suwun. Ku kone rubuh. Rubuh-rubuh patak roak buah. Ibu takonana sih Bu. Orang ditakon-takoni. Lah takonana gak Bu? Bocahku. Dadi kita nak kon dakomi konon. Ai dakomi. Beli. Kayak tekek bae. Lah. Ngetan ngulon bae bocah ya. Kayak anakan putu kita. Are ngambek kayak konon sih. Takonana Bu. Kita nak kon dakoni konon. Hotel, diri-diri jadi tariki hotel. Ya wis kok tak takoni adate wong tua jaman saking mangalah karo anakku. Karo bocah nomku. Kok sika gila-gila temen ora ya? Maling-maling anak kono ndak geden-gedeni sirahku nang pengen apa? Ayo si bocah. Imona kan kene jelape dok. Kodok. Ika sebenarnya kali. Kodok bae. Kodok-kodok patake Bu. Iya, rane anak kita ke siapa sih kan aja. Nang, selang. Selangku. Selangku. Kuning. Selang kuning ya. Ibu. Non. Ibu. Non. Siraku. Bocahku. Cangkem. Ada sira. Sekolah ini sudat yakin. Rika konon. Bu. Duka pisan kayak wong Cigugur. Ibu. Non. Rikaku. Ibu. Aku eman beli sih. Rika kok. Apa sayang? Apa wong kasap? Lah iya wong kasap. Tak cakarain ya Ibu. Jember Kan kajar wong Sunda kah apa kan bapak Sudat? Kasep. Oh iya, wong kasep. Apa anak apa wong guteng? Wong ganteng. Iya wong ganteng. Ibu. Jadi apa? Nun. Mong amarian bae sekolah enak ning cetol. Hei. Mong wong sekolah je bosen nulis bae Mong wong sekolah nulis bae bareng jare bapak gurunya anak-anak kalau di dalam kelas gak boleh makan dan minum sementara pak gurunya nginung wedang bae kita mah mati mong Ales. Dadi mong sekolah. Mong sekolah Wong sekolah ku nulis bae. iya bosan Mak guru mah enaknya dewek bae konon. Ya, anak murid mah kokon aja kokon mangan nginum. Ya. Dewek mang nginum tebruk, nginum kopi, nginum susu konon. ya iyalah Ya kalesan hari kan pak guru nang. Mong abu sekolah ke bosan Wong sekolah makanya bukan pengen jadi kubu, pengen jadi polisi. orang pengen jadi kubu kutolin aja maning nih salah ini bener bega didalakakan salah Mong jadi polisi kura bisa nyaklek bedile Jadi dokter. Mong beli bisa nyuntiket kalau ini nyuntiki wong buduk.
kalesan ya. Kalesan ada nama Bapak Sudat. Iya. Bot, anu sadut. Kita mah pengen mong dadi polisi, mong dadi guru, mong. Oh, pengen dadi presiden bae anak. Mong Oh, keduduran. arep dadi bupati. Ki, bulan rolas ku arep anak cocogan bupati. Orang anggota DPR bega beli sidak. Iya, gagal. Pengennya dadi apa saya? Pengen dadi gremok. Woi! Apa enaknya dari gerbok ingang? Ide sadut bara weruh. Apa sih? Leban dia enak tenang. Ibu, lamun anu dadi gremok lamun anu ka anak buah pirang-pirang dikeloni dewek. Bocah kesurupan ceto. Bau. Nang. Sing eling, sing waras, sing sadar. Sadar kini, Bu. Sadar. Iya. Eling. Iya. Pira nang kian ki? Nenem. Cara eling nenem. Delang. Pira kene? Delang. Punten, Bu. Aku mah kayak kono nari apa-apa. Siji. Siji. Ibu. Waras non sayang. Dodok kagak Bu, akone ku Bu ah. Kenapa? Wegah ibu mah bakatnya dodok kucung. Ibu mau orang ngerti-ngerti anak wis doglong bangklong gak ah. Takonan yang Bu. Kita kok Bu hari kudu ngomong mah liwat ning lawang ku kesendul maning kasendul. Oh, berarti senangnya pengen rabi ya? Sadut. Apa? Pengen rabi. Betul. Betul. Idi. Ibu sadut jorok sih Bu. Ngomong apa sadut? Idi sadut jorok. Ngomong apa? Senang sih pengen rabi jorok. Dut. Jorok. Aja pangor. Anu maksudnya Aja ngomong jorok-jorok. Ake bocah lembut, ake bocah cilik. Jorok. Maksudnya pengen dua rabi. Pengen derabi. Ya wis, wong mak kudu terus terang. Bakal je terus terang. Ya mengkok, wong tua garap pikiran. Kok tak kerabakaken kok. Kalau anak wedus. Ibu, Apa? emang kitanya embek. Apa sih? Aja dia mau kondokakan gak Bu? Oh, memenya Bu. Ya mau enggak takang kono-kono. Ibu, Non. kula ko bisanya kayang kenen mong sekolah, mong mangan, mong apa, mong Nah, segala-gala apa sih, ko Bu. Anak cita-cita sing durung terlaksana. Oh, dadi duweni cita-cita sing durung terlaksana. Kapaesu ke Bu kula ku artinya ko ngedeng bae, ngringkel bae kayak kucing cilik. Terus kapaesu kulungan jam 4 kula ku ngelilir maning. Ngelilir tangi maning, belum maning. Ngelilir maning tangi maning, belum maning. Ari ku neng lilir nang apa? Ibu mau orang ngerti-ngerti nih kedik gak? Bakate wong tangi ku nang, bakate wong lilirku. Ya tentu ya bener ngadegi kak. Ari ku mak bluk sih nibane siapa? Ikut tawanan ning sadut-sadut anak-anak ini kudu ngerti ibu mah. Idi. Kangen adut kayak apa bocah ki ngomong iki lantur kini dut. Jangan tiap lilir maning hari turu ka. Belum maning. Iya ku nunggang lilir ku tiba ning ngamben. Beli. Tiba sing peturon. Ora. Ari konon mak blugeng suara apa? Aduh, suara barangnya kuno. Ibu mah orang ngerti-ngerti. Inang. Bu, Durung sunat durung apa siraku? endar panda di Cina bae. Cina tua. Cina wangkang. Kula kubu lagi anu jare dewek babis. Terus terang ngomong karopan ibu. Bok menawa ibu iki bisa bantu ning panganane sira. Pengen moge motor gede. Mong bosen Bu. Anu ka motor picek tah. Picek patak roak Bu. Kan sing sekian kah? PME. PNE. PCE. Apa kan Nanang? P. C. Mo. Picek. Picak. Ini anu PCX. PCE. Mau ora-ora doyan. Ya mong dengan Bu. Memek. Masa gelem mah Bu. Ono Ari jarori wong. Apa Jaluk sih, tuku kapal. Mang. Jaluk tuku layangan. Ora. Bu, bisanya kula mengkene ku Bu sekolah mong apa mong. Pribasane ka balik sing pondok pesantren ku jare dewek mah Bu lagi ke yang keyung-yung. Kuno ka Bu. Kok si lengkap temen kok yang keyung-yung. Lagi anu, Lagi. lagi demen bocah wadon Bu. Nah, kok sepangelan temen bater ngomong lagi temen bocah wadon baik.
Kangelan temen. Asale mah kula ku wiyak-wiyak ning Facebook abu barang anu ku bocah ku ayu banget. Kita ku njaluk berteman di ADD, bareng di ADD tak inbox orang bales-bales. Apa dia Dede? ADD ku dianjingaken baturan. Iya. Kumaha orang ngerti di nini Terus si dibales-bales. Dibalas-balas ya kita. Apa aja? Hai sayang lagi ngapain? Orang balas-balas. Suwe-suwene ku kita ku jember ora bu Facebooknya ketek Facebooknya ketek kedol, Bu. Facebooknya didol. Iya. Didol pira? Didol 2 juta nih sadut, barang sadutnya kanggo ngeret di wong. HP-HP-ne keting kuno. Bangor bocahku. Bu. Pantesan HP-ne hilang bae ngakune. Kula lagi demen bocah wadon, Bu. Nah, bakal aja kacung selang kuning lagi demen bocah wadon. Ora lagi disalahaken, Cung. Ayo, milih bocah wadon pulau mas pirang-pirang. Arab sing bondingan, Arab sing rambutnya keriting. Bocah ayu banget, Bu. Nih Facebook foto profilnya, Bu. Foto profilnya ki semene nganggo jilbab. Wow. Cantik Berarti banget. bocah alim. Fotonya foto semene foto close up. Jambu bokat menene langkam mamang sikile langkam bu beli weru. Ndak fotonya semene. Terus mana nganggo jilbab. Nganggo jilbab. Jambu bokat gundul jambu. Ya kan orang weru Selang kuning makanya. ya, artinya gua nganggo jilbab siapa tahu singarane rambut kan bisa ditutupin das kabu bokatan gundul jambu bocah Bu. Masya Allah. Ning raine maning wajahe mah ayu. Mingit-mingit bocahku sing kaduanku Masya Allah Bu kok siwani apa kelob-kelob Abior pamore. biar pamore Oh si kelop-kelop. sing kaduanku putih banget Bu baru diparani bocahku ya Allah emplok-emplokan Bu yang berarti bocah nang bocah putih. nganggo RDL mah bokat ora ya Pun manang putih anu. raino kok siwani putih betangannya ireng. Aduh Cung. Jadi lagi kayak danan lagi kerang raman kerung-ruman wong wadon. Bocah wadon Anu tah anaknya Bapak Sadut. beli Kuponakane Juna tukang kendang. ora Bokatan karo nok ajeng bae. beli Hari konon karo anu Bu demen bocah batur ning anu kiyen arane Podokan. no Batur ning podokan. iya ning pondokan Podokan. iya batur waktu sanalika ananing Padepokan Cirebon. nggih Nyabda guru ning Cirebon. Nggih. Karo santriwatine yanang. santriwati arane Nok Ayu Datem. datem patak koak meneng gak kejer agus pirang-pirang tahun orang dongol-dongol lakone ngagok-ngagok ki bae Pelajaran menang sebelum adut ngomong bae menang adut arane Nok Ayu Adem Sari Adem Sari. Aduh, dudu adem sari karena kodok. Siapa aja kuno? siapakah Angrum sari. Angrum Sari Bu Si tekang mengadem Sari sirak kudok. ya pan ora kelingan wis lawas ora Bu soli 4 tahun luwih Malesan. Biasane hari ngeling-eling si Dewi, si Nirina, si Dian. mu ngaran Adem Sari sing ngaran Arum Sari ku Bu beli arepan anu beli milikku lebakan dheweke wis arepan dadian arepan arep kawin-kawinan Arep dikawinaken. iya Angrum Sari. Angrum Sari ku anaknya pemimpin Cirebon. warayako takon ben jember Astaga. Angrum Sari sing arep dikawinaken kelawan Surantaka. ku si buku muru Ana Cung wis undangane teka. Ya Dewa. Cung, jarepan ibu, lurua bae sejene. Wong wadon pirang-pirang, bakal jepeng mong rangda apa mong perawan, rangda pirang-pirang. Kawinan kabeh ning Pulau Mas Cung. mong randa magoblag Kayak ngerubah. Karo ponakan reang bae jare reang. Tuh, karo ponakane Sadut Bocah bae, Cung. menengan, berjilbab. emang kok duwe ponakan apa Ya duwe ayu. ibu menengan Bocah menengan. ada 2 opsi lamun karo Adem Sari anu Angrum Sari. Angrum Sari karo ponakane Sadut Wis, cak Sadut. Bapak Sadut jodohaken enggak? karo sapa ika Karo si anu ke Dewi. wow bocah sing jare Menengan ka berjilbab. Bu mina bu sing kayang konon buku lama artinya tujuannya Canggah Sedut pengen gulatih sim bocah jilbab bocah sing berajak lawan aku. jilbaban bocah Iya jilbaban. tapi beli gundul kan Beli rambutnya dawa malah. beli kaya kok budak Beli.
Bocah aku menengan. Bocah menengan, Cung. Aku suka yang kayak Tori gitu. olak pulsa. Ora olok pulsa. Wow, ora ilok internetan. Ora ilok. Ora ilok teleponan. Ora. Bocah berarti saking idepnya kuno ya Iya. Boko Sadut. Bocah hemat. Gue yang cari yang kayak gitu. Ya iya bocah lanang mbok katanya milih wong wadon sing hemat, sing mengkonon. Terus Sing besok jalukan. bisa nih hemat apa segala macam menengan ku priwen bocah Apaan begu? Enak karo wong begu nang. Emang bu, Karo ponakane Bapak Sadut bae. emang bu, Apa sih? apa nggak ada yang lain apa? Wih, saya kun bae enak nang nurut nang. Kulitnya ngamuk mecai piring bu. Emang Ari wong begu macung arep diwolak arep diwalik, Cung. Mong, Bu. Arep kokoning sawar, dikokoning Taiwan. ibu sebenarnya setuju. Bakodok, polisi. bakodok, temuan dingin ya, temuan. Temuan. Temoan. Mangga. Ayo mangga, mangga diaturi temoan. Ayo mangga. Kaya nang ya. Tinggal dinginnya Mangga, Dut. Pak. Mangga Pak. Nggih nggih. Asal. Dok. Iki mik kene dok, iki mik. Ko. Eling dening akeh penggemare ya, Dok ya. Bu, Non sayang. kita kan pengen apa sih orang kelingnya? Pengen rabi. Oh iya. Pengen duwe rabi. Bu, Dadi emong karo ponakane Bapak Sadut teh. mong bu kabar harus mendi-mendi orang mau gendelong nih wah. Langsung tercemar. Tercemar. Gara-gara sadut bari kasdut barang emang. Mandi ya, Pak. Aku nih cocok beli toline ko. Ya cocok bae nih ngan. Cocok batak bu. Ya bu ya. Non. Ya artinya aku kulak bu tulung, lamun bisa mah artinya kadikawinak persingaran aku besari ku bu. Sebab bagian priwen-priwen ke kula-kula mau beli kelakon dadi siji, suka nengati masih mending mati mujur ngalor ngidul bu. Ngalor ngidul. Ngomong gak wis ngawur kuno Radut. Mujur apa kata? Ngalor bae aja ngidul. Ya nang idul orang kana sadut. Sikil Iya nih kan sikile ngidul. Mama ke lamun sikile ngalor berarti ngalor kabeh karo ndas. Koma anu beli karuan koma. Ana bener nih kan Dut. Wis Bocah. mana ngabe ka duta pajarek kita. Ana bener nih kan karo wong edan mah. Ya bu ya. Dadi senange pengen kawinan. Pada rumah tangga, wadone dibeli karo wong liyan. Iwal karo angru mesari. Karo angru sari. Sekar kedatone wong Cirebon. Nggih. Aduh Cung, jare Ibu Maya, lamun jeka Cung pengen rumah tangga, ya ora disalahi. Mung tulung Cung, angru mesari ki arepan dijejer pasang, arepan dipengantenaken. Ibu, No. kari wong istilahnya kun kan masih durung. Artinya masih apa durung ana janur kuning sing melengkung ning arep omah berarti jurung sah dadi milike wong sejen. Bagian priwen-priwen ke masih anak kesempatan buku laku lamun pengen kelakuan karo kunku. Tulung gak pula. Dadi kan masih calon, masih bakal. Hari Hari calon ku pirang-pirang dalane. Calon blisida, calon gagal. calon gagal aja maning kun masih sing durung anu artinya dadi siji be kepada pegatan. Bubaran ya. Yang bae bubaran. Anu nek mbak dipikir Mamrono, Selamat jalan. masih patang balen-balen parat. Bubaran baik. Sadut aja madep mana raine ku jemberakan butak. Bocah ketirigan aku ya ning bukune dicatat ya ku dadi duda. Baik. Aduh. Bangor bocahku ya. Ya bu ya. Ya ampun lamun pangku mah masih cilik. Wis gede kaplak karo pangku banding wong dawuk. Ya endah lah kan lawas. Biasanya Alesan. kan nenen, jaluk nenen. Arep langgan lawas arep beli arep model kayak kan marbek bebek. Kita ku ilokan kelingan lagi cilik, kabu ilokan ibu ka ilokan hari muda ngapa segala macam toli dimpani karo anu kakan kado anu serelak apa susu apa kadang-kadang ilokan pengen nyonyo buar anu ku. Kadang laka selerake, kadang laka upure. Nganggo lembut dedak bae apa? Dedak lembut. Pengen nyonyo maning kayak lagi cilik ka bu. Apa? Pengen nyonyo maning Berisik. kayak lagi cilik kan dok di nyonyo nih kita. Laka banyu susune nang. Ora apa-apa. Kalesan bocah.
personal gak Bu? Oh, kok lagi apa-apaan? Kok si mentil beka kok si keri. Ora baik. Baru kapok ibu mah. Pucak tak bono-bono parah deh. Ibu. Ya tete wong wis tuwa mah. Ya, Non, setuju beli. ibu ki setuju ora setuju. Mulane ibuku ya jong ya. Lagi artine ki ngongkon kaya dene sesepuh. Pati ananing Pulau Mas. Siapa sih, Bu? Kongkon ngangkir sesepuh kang ananing bantaran Kali Cimanuk. Siapa sih? Ananing Jongor Kali Cimanuk. Siapa? Rama pamanmu kaya dene ki pati kombaya kongkon ngangkir sesepuh ananing Jongor Kali Cimanuk. Ramawa Wiragora. Kaki-kakiku lagi mana konon? Iya. Sebab ibuku rasa kangen ning sesepuh Wiragora cung. Nggih. Enake isun waktu semana, waktu saliramu mondok pesantren ning Cirebon, ibu rasa kesepian. Oh, Ari kan rampiak-rampiak siapa kan ya, nah Bu? kian rasane mah. Rampiak-rampiak. Gusti Ratu, Wow, isun padi kombaya, pati geni, Bu. Pati geni. palamarta Ratu. Mangga aturan. Mangga. Cung. Bu. Paman. Mangga Paman Pati. Apa sayang? Bu. Kenapa? Pasukannya belentot, Bu. Ya date murub. Muru belum ya, Bu ya. Lembun taruh. Sehat. Ya Sehat. karena Konon Dara kan. Pasa Putra dilawan. Oh, konon. Wah, Yakin. yakin. Tole kita ini lemu primen, Bu. Lembu, ya lebih sip. Mantep. Bater paling lembu potongnya baik. Ada dena Nggih. prajurit Pulau Mas kan genai dunia. Kok Ya kurang apa? Ya Sing bener gak kaki. Aja guyon loh. si bener pribene. Nambah ganteng bae nang ya. Syukur kesyukuran artinya nambah mene tambah ganteng, tambah mene tambah ganteng. Masa sih? Masih ki yang senang ku. Ari sebenarnya mah kandemono ya. Kandemono. Aslinya kandemono. Sadot. Ada kayang kono. Bocah bangor. Masih kiyang je. Sebenarnya orang ku keder tak beli sih. Wis 5 tahun, Dut. Aduh. Iya. Hai senang bae keder ta beli. Ari keder mah beli. Mau ngartinya kayak pilih. Aja jorok hari ngomong ku. Apa sih? Hari senang ngomong apa? Ari keder mah beli. Salah berungon. Kupingnya beduk. ada teh wong wis tua mah. Kupingnya beduk. Ya beli, kerungu aku keder beli. Ah, Kupingnya beduk. Anu budak. Budek ada teh wong sepuh masung. Eyang wis anu durung wis pada memangan durung. ya dia akan bendus. Bu. Ya artinya kau wis nginung durung. Wis gabers ning ember. Oh, wis paman wis pada nginung durung. Wis pada nginung durung. Iki paman sing endi sih sirake? Ada bae. Sira duwean kaya ken gini. Ning kada balang kamu kono. Langka kalama. Sira siki. Loh. Ay maaf yang, maaf. Aduh, Maaf. hari harapan nafsu ya keder ya. Ajakin bukat gelis mati. Maklum. Ah, Oleh-oleh mondok pesantren kayang konon. Asalnya mondok pesantren kepinteran dadine kekeren. Dudu gak kepinteran rai ini gama. Lho ra ini ra.
Ya nyengit. Paling ana yang wong tuane gak kayang konon. Ari sira dididik apa mengguroning Sultan Mata Ngaji ku. Kongko nempuh anu pendidikan. Lah, sing diulang apa? Sing diulang ku Alif. alif. Diulang ku gendakan. Sadut sih. Kunku pelajaran apa gendakanku? Pelajaran cetol. Orang ngerti kaki-kaki gak? Semono langganane kedik gak? Mbu temen ka. Wis tua wongan ya beli ngerti. Wis tua patak roak buah. Hari anu masih glegi droben ning kono. Duk. Duduk ke deruan ya kok. Apa sih? Langganan apa maksudnya? Karo sadut ka dut. Sadut. Langganan apa iku kar? Ora kelingan. Langganan apa sih itu? Langganan apa? Ya langganan kuningan. Bang Harian. Ora. Sing jelas sadut, beli ngerti. Gampang, semono gampang inung-inungannya keding kok. Apa lagune? Wah, mono-mono Raini mah. Mimi Astuti neku. Semono inung-inungan keding. Bo, Non sayang. iku kakine wis tak kabur kanda mah. Ngecek luar kono. Kalesan. Di bintang tamu setelah makan temen. Ibu bosen bilang raine ku anu gersang banget yakin. Terus sang. Enak mesti bau dan gini. Dudu mangkono busing parakan kurang raine ku pada rengat. Ya. Orang ngandel ibu mah. Kayak telak ketiga Rengat. Kayak telerep. Iya nang delat maning gembakot sira. Ya kayak konon garama wamu. Yang Iya, kita. anu nih mah. Punten ya, ki ya artinya kula mah guyon, sing sebenarnya mah kula kualeman. Nah, kono gitu aleman menan. ya artinya kah ya priwen-priwen keponakan ora kapan alemane ari ora sekin mah. Kun kula ku sebenarnya mah pengen jaluk selawat ning sampean. Kapan sampean ku anu nih? Bocah. Aja wadingin. Apa? Senang be dingin los. Iku sing blentot-blentot. Sing blentot-blentot bae. Senang ku durung alami ora. Eling. Zaman ke bokatan mandi ucapane ku. Sebabnya lagi penyakit Aja maning corona. kita sing bocah durung alami sing tua be masih wutuh. Ya tua be dikit. Lah, ngarep-arep dari apa-apa. Ngomongku ya, ucapanku doa nang sing bener-bener akeh wong kelepek-kelepek mati saken mah. Beli guyon. Dadakan. Guyon. Beli temenan. Beli sampai hati. Beli. Bokat temenan balik ya. Aja. Tua-tua anak. Aja gerek balik. Siapa sing nyurutang, utangnya akeh kadikap. Iya nengan. Kok Rainira sing durung apa-apa jaluknya gede bae mah. Waduh, mong dibeber-beber wong mah. Paman Pati Kombaya. Nun. Set Ay, sampean. Dok, arane siramak selang kuning. Yung kula ning kono sampean madepe mono bukat ko kula. Sampai ane mene bakal ngundangin sungguh Raine aku. Paman Pati Kombaya. Nah, bener. Sadarenge sampean obrolan luwih lanjut kelawan Isun Ratu Nawang Wulan. Mangga dikaturi lenggah setara kelawan Diresun Ratu Nawang Wulan. Mangga para prajurit goser bege goser. Mangga goser. Ayo pada dodok kabeh. Goser. Goser. Laka kursi-kursi acan ya. Tak peduli nang kita. Sedaya samya kumpul sedaya mang sedaya samya kumpul Punten Gusti Ratu.
nalika isun jalanaken tugas sing sampean kongkon ngangkir sesepuh sing ana ning Jongor Kali Cimanuk Gusti Wiragora mung seturuting dalan kula kupikiran artine ora ilok ora pranti temen sesepuh Jongor Cimanuk anggur-anggur diangkir soket teka ning istana Pulomas pikir kula apakin diarepan kondangan takono ya anune mah ana bener Yong priwen baikah senang selang kuning pernah nyadap ilmu ning Cirebon ning Sultan Matangaji ya karo Surantaka singaran Surantaka kunku putune Ki Ageng Tepak sing Palimanan Sugeng rau minangkani mimi ajapeni minangkani dari Cipaat mimi ajapeni sering Pak Guru aris minangkani wong penting sareng mimi aja mimi enokani aja sok ngomong lamonia Gusti Wiragora arep dijak kondangan ngadiri perkawinan Surantaka putune Ki Ageng Tepak sing Palimanan sing bakal kedauk jodoh karo putri Cirebon kedaton Cirebon Angrum Sari keturunane Sultan Matangaji ya anune mana bener ngerapetaken wong bebaturan dudun deleng ning wong tuane nanging deleng persahabatane senang selang kuning karo Surantaka nalika nyadap ilmu ning Cirebon meko tentang Gusti Ratu Apunten Paman Pati Kombang memang semaune isun iki duweni tujuan iwal cuman sekedar kangen kelawan bilih sepuh kang ananing Jongor Kali Cimanuk. Oh jadi prediksi sun ki salah nyatane panjenengan ki kangen bener pisan Paman Pati ana bener langkane wong tua ya anane wong tua teras pripun Gusti Ratu nah di samping kuwen iki kaitan ana kelawan keturunan isun kacung selang kuning selang kuningnya kados pundi niku semau kacung selang kuning menang kelawan menang ditakoni membungkam 1000 bahasa tapi saat saiki wis wedar rongokaken nggih Paman Pati nggih sering bundane wile kedik ngayahi wili minangkane sing duwe pelayaran mamae wili mimine wili sering mamae bening minangkane posindok dewe mamae Anton mime Anton sering papai lala mamae lala mamae Irul nok tati junti kacung selang kuning saat saiki wis ngakui tutur waleh kelawan diresun kang sebagai abune dheweke duweni ati rasa demen wis pengen kawin kelawan sipate wanoja kelawan manusia biasa pada dedemen pada pengen kawin langkamani iwal kelawan Angrum Sari sekar kedatone wong Cirebon Angrum Sari bener Paman Pati Kombayan sekar kedatone wong Cirebon bener keturunane Gusti Sultan Matangaji ora salah
Iya tanah. Sama paman Kombayana. Kombaya. Hari Kombayana ku wayang. Dorna ya. Paman Dia Pati kayudi Kombaya. hari kun. Mugi kula lagi seneng karo bocah wadon. Singaran no kayu arum sari. Wis lawas kudu demen aku. Wis lawas hari demene mah. Kula ku bleg-blegan banget karo arum sari. Serang Mas Wirita me keding minangkan nyanyi Mas Ajeng dewek kajelai Mas Ageng minangkane putri dinoroli serang lorong santan minangkan rok penganten dewe Wis lawas kula ku demen banget karo no kayu arum sari. Bahkan sering ngintip ning Facebook yang bu hari kane mau beli mah tek amat-amat bae kuno. Berarti senang ki demen dewek ya. Kaya mah boa. Berarti panjenengan ku Gusti Ratu enggal minggu besuk, enggal minggu ngirimi beras, ngirimi duit, langka gunane sampean. Langkar Bener berarti. Ai bener maning. Iya. Kita kan jujur. Bener. Sing diomongaken sampean ku bener kaki. Kanggo apa kudu duit jauh? Ning cetol. Orang ngandel. Kita kan jujur. Ya iya dong, harus jujur kan? Ya iya, monone mah. Daripada toline kita beli karu-karuan ayo. Masih mending ngomong konon. Dadi ki bocah ki Paman Pati salah ning pergaulan. Bener ku bu. Kongkon nyadap ilmu malah luruhe sing beli karuan. Ken mantak dadi berbahaya. Nang, Nggih. bocah wadon ku nang pirang-pirang. Ku cak Makasih. nasehatana Paman Pati Kombaya. Ya ari wong sadar mah berpikir beli. Angrum sariku sapa? Arep duwe laki-lakine sapa? Toni apane sira? sereng Kang Aan data kedik minangkan sing cipaat sereng mimi sutin mamai sutin mimine pingkan sereng Pak Guru Aris minangkan wong penting dewek sereng mimine Paris mimine bapak Man, singarane demeniku ibaratnya cinta. Cintaiku buta, tidak memandang itu siapa. Sekalipun itu anaknya seorang pejabat, seorang pemimpin, tapi singarane demen ya paman ya, beli pandang pilih. Konon Ya iyalah, hello kemana aja lo? Beli ngerasa kena demen sih barangnya. arep nafsu beli sida. Cuma nafsu-nafsu beli-beli ya. Dadi nek kaku ngadepi bocah ini. Kaku ya Tony dijarangi ambil lemas. Enang ya maksude. Ya bener sing aran cintaku buta. Nggih. Tapi bakal wong sadar, bakal wong eling, dampake nang efek samping. Lah, Efek samping mah belakangan paman. Segala sesuatu artinya rencana wis dilaksanakan gampang manak-manakan. Sing penting kula kelakon karo no kayu angru sari sampean itu arep ndukung ta beli. Sebenarnya apa sampean eman karo kula silakan dukung. Lamun sampean beli mendukung silakan keluar dari keraton itu. galak temen sira ki. Coba bayangkan Paman Pati. Wani tegas, wani lancang, ngakimi sewijining wong tua. sereng mama jidine kedik sereng mimi aja minangkan mimi nenok kanik dewek sereng mama raya mimi elang mimi elang mimi diki sereng mama mimi ripala dadi Punten kula takon karo sampean. Ari sampean iki masih betah beli kerja ning kene. Lah, ya betari dianggokaken mah. Anyar
anyar sobut. Ya dudu mengkonon paman, ya artinya lamun sampean masih betah kerja ning kene. Tentunya mengingat dan menimbang siapa kula. Hah? Siapa kula? Iya, anaknya Gusti Ratu. Anaknya Gusti Ratu. Ibu kula. Iya. Pemimpinnya sampean kan? Iya. Berarti segala sesuatunya sampean mutu nuruti karo ibu, termasuk yang ning anaknya. Priwen bu priwen gak artinya rekalan pendayane sampean ngiras ingsun kelakon karo kayu angrum sari. Senangnya maksa. Lamun pamane beli ngresponi priben. Lamona beli ngrestoni niscaya. Priben. Miang kita mah. Ah, ibu kat musim kita. Oh iya, barang-barang miang. Ci, kene nerep siapa? Ari barang-barang miang mah. Iya. Ah iya. Anak sadut butak berkaru-karuan saja. Nang, Nih, paman Kombaya bakal ning lebagian keder. Beli bisa tanggung jawab. aja keder-keder. Ya tutup dakat semono ga. Senangkan duwe uang. Wah siapa? Wasadot. Singane ning Jongor Kali Cimanuk. Charmin. Wah Charmin. Apa nang? Uwa Wiragora. Oh, sepesuh. Sesepuh, Cung. Sesepuh. Sesepuh. Sing dituakakeun. Sing tuakaken Ya. orang berkamprok. Iya mulane yakin kiana nang. Ora inang nun metak WhatsApp nang kulaku. Tadi jawabannya priwen. Belum balas. Lagi anu oslet. Bisa kalam balas ana tulisannya hak bari kan konon bae. Ya date ning anu gora makayang konon. Ana wonge kudu nang bakate tulisannya embah. Gendongan los. Hah? Gendongan aleman kan. Mau abli wuru ah. Mau ning endi ah. Siapa Oh. sih yang ora kelingan kita ku. Menang senange. Angkiran Paman Pati Kombaya. Bari gak pernah berdurung sih. Orang kamprok kok. Nembe maning kuno Paman Pati ningan. Tadi bocah iki keweden beli bocah. Ya mbuh kono iku. Usia 5 tahun orang kamprok. Borgolon sikile. Bokatan Melayu. Bukatan jelalat. Gus. Mangga Gus. Minggir senange minggir. Nang. Ada balikku. Udin ora kudu. Paman brosot. Paman gembor. Apa sih ini? Mampu berenuk banget sih. Paman. Gusti Sepuh. Kok siang-siang ada hantu? Gusti Sepuh Wiragora. Disangka reoge Gordon. Sayang. Ini kan hantu baik sayang. Oh, Casper. Hantu baik kan Casper. Masa Casper kayak gitu? Ini kan uamu. Oh, uwa. Ramawa. Haleman los. Jaluk di kudang los. Libang tahun urip bening gowok baik. Berisik. Delak maning pembayang asal gerem-gerem bae. Iku anak tajuk. Wow bae. Berak ya. Dia keputu wis ponakan. Kumbaya. Monyong deh. Isun Gus. Hari kun siapa kumbaya? Gandel. Waduh, keberagen. Ari kunjo siapa? Mana ku tahu, gue juga kagak kenal sama elu. Kuenku ponakan sampean. Ponakan aku silang kuning. Ya, Gula tala. menang sange. Bengen makumbaya. Nalika masih cilik tak gendong-gendong. Lagi cilik. Lagi bilik memblesak
beli kedagan. Lagi cilik kok. Lagi cilik. Blesak. Blesak. Nah dongekin ketemu gede. Barang gede tobat. Nambah blesak. Sadut. Dut. Dipecat beli ke model kayak. Ada. Eh, Kode Orang yang kita angel biasa. bola yang ada. si lagi main Aduh. pecah bae, ada tahu klabruk bega. Mana? Ning kana sing model kayang konon gerem memang konon. Ning kana model maning mereme kayang konon. Enggak lalu ku modelnya kayang konon kabeh ya. Ya pada kayak konon. Langkah sing buta on ini. Oh, ya harap menti. Durung-durung, coba sekali-kali sing kayang konon deh. Ya sira sing tadi buta oh. Maning-maning gerem bosan. Mono senangnya mono. Helang kuning. Keling blising mong sira bayi. Beli nyokot jong, beli nyokot. Lah. Wis senangnya meneng, senangnya ku. Eyang, Sro karo Eyang emban. kan? Iya, sang yang sutem. Siapa kah? sejen lakon pun. Siapa kah? Eyang Wiragora. Eyang Wiragora. Iya. Motornya masih beli motornya. Langka buta bisa numpak motor. Lamun bisa mah ke model kayang kenen anti polisi, anti nganggo SIM. Nang apa sih? Orang nganggo helm numpak motor mungkin masih ditangkap pak. Wow, polisi ini gak kewajiban. Kalesan bocahku ya. Bungen sira cilik. Aku sing bombok pernah diwining sira gatuk. Sakit gede pangling. Sampean bisa nangkene ta? Sing mau pun ku. Maksudnya sing awit kita masih cilik nih kan bisa nangkene kene. Ya wis ningan. Lah wis dikit. Senangnya ngomong lo semono terang-terangan. Eyang, Nun siraku eman beli siang. Sing Diwarai sopan jong. Nah, Paman tuaku sampean. paman sampean. ya endah ada tebukat wong aleman mah. Kula kan masih bocah, tulis sampean kan eling orang lagi masih kula masih cilik. Iya Barang sekin kan wis nongklang. wis dewasa. Wis tau. Iya, ngongklang dongkle segala-galanya. Pamanku ngerti beli sih kapa wong wis nongklen dongklek kok. Wis gede kok. Hayang arti cung. Apa sih? Ya artinya sandangan ya kudu rapi kudu bagus konon. Benar. Iya Terus artinya sila ngerti tentang apa une cung. Bakal wong wis dewasa ya langka manding luru kerjaan sing luwi langgeng kanggo besok uma-uma. umah ndak kemarang kitane. Umah sih. Maksudnya mah rumah tangga kuno nang. Nah, lamun rumah tangga kulaku iya. Sebab bagian priwen-priwen gak kulaku wis gede ora paman gak. Ya. Jadi kulaku lagi duwe demen karo bocah wadon ya. Oh ya bagus sarade. Artinya kacung selang kuning wis numpak dewasa. Sapa kudu bocah wadoneku. Dijelasaken nang sing rinci. Padahal ya cung kaya dede paman Wiragora wis duweni artine kanggo ketuduane sira pada Oh, wis duweni calon. wis duweni calon. Gelem beli senangnya dipilihaken go. Rongo kaken dingin. Calonnya siapa? Sing miliakan be model kayang konon paling tekan sini pilihakan maning buta wadon. Iya ningan. Buta. Dudu dengan Hai cung. tutu cenah. Iya toh. Masa iya kacung semene ganteng ge keduduane karo buta wadon. Terus karo siapa? Gelem beli lamun tak jodohakeun ning Rama paman Karo siapa? karo genge Dharma Saputra. Oh, Siapa kuno? Rangga. Perjalanan. Dewek sing ngincer-ngincer ngene. Lah wis dadi embong tak satu ngembong. Aja ngekes. Ngekes. Idi.
senda menang abenda. Menang apa den aku baden. Beli buru-buru. Mau apa man kula mah demene bocah kun bae. Apa kude? War Arum Sari. Anak siapa? Anaknya siapa kayang? Kanjeng Sinuhun. Kanjeng Sinuhun. Singaran Siapa kah? Mata ngaji. Matang Puluh. Sultan Mata Ngaji. Sultan Mata Ngaji. saparan bocah wadone Arum Sari. Angrum Sari Nggih. anake Sultan Mata Ngaji Bener. ladala Lodala je. Ratu Ya isun sesepuh ya kaburan kabra kaya dene putrane Ratu singananing Pulau Mas lagi demen bocah wadon sing aran Angrum Sari keturunan saking Cirebon ku pantes kejodohane. Aduh, Paman Pati Kombaya. Terangaken kelawan sesepuh Jongor kali Cimanuk bok menawa durung ngarteni durung ngaweruhi. Gus, Iya pantes pribene. ya pantes artine kaya dene Gusti Ratu Nawang Wulan penguasa singananing Pulau Mas sedangkan kaya dene Nok Ayu Angrum Sari wong sing terpandang singananing Cirebon. Tapi Angrum Sari sedelat maning diarep dikawinaken Lah karo sapa karo putune Buta Gunung sinyarat Ki Ageng Tepak arane Surantaka. Jak priwen kono? Tum selang kuning tulung segini ganti wadon pirang-pirang ya cum Eyang, nurut sampean ku eman beli sih karo ponakanku. heman sayang langkan wong tua Rama Paman Wiragura sing dadi tua Kula mau lamun beli kelakon karo Nok Ayu anu Sari masih mending mati nih, Pam. lah aja Madengen, selang. lah Berarti sira yen ora kelakon kelawan Angrum Sari tekad ngati bagian bunuh diri. Nggih. Bagian mati. Nggih. Lo senang. Gage mati. Ji, Mumpung jagate masih awan. Yakin? Ibu rela ikhlas ridho yen keturunan siji-sijine mati perlaya nang ditinggal mati kayung-yun kelayu cuman patang dina Ibu, 40 bengi lawase. Ibu, aku arane beli eman karo anak ya, Bu. iya Mas nih. anak mengkono be ora dituruti, indane kula bunuh diri diumbarna bae. Cak, kayak apa nang? Ayo gage. Gage kayak apa geti abang Taijone? Aja, wega Gusti Ratu. Ora baik. Ibu katan mati. Arep mati arepan modar los temen. Macet kerisnya. Kok mah gawa keris sing macet? Eyang, Non, mungkin dipermati apa? Macet, busuk. wis mulane gajah melas. Ayo nang, cuscur, gage. Kunku bloli kunku. Ibu, kini macet masih mending kula arepan minum racun serangga. Arep nginung racun serangga. Iya. Baygon Tutup. daripada nginung baju serang racun serangga nang anjing akan maning sirah. Gila-gila. Bro kaki dan Uripe gawe nyiksani wong tua. Bro kaki dan anjing mah. Mambu simbukan. Cerok ora kun bocah ku. Wis gede tua mengkono kapan manjing Arep piye? dituruti beli, Bu. Cah paman sepuh. Jaluk Mereka solusi. pendawane sampean. Anak keturunan cuma sawiji. Talung mbasa nang matine dari mendem. Iku nang edane glandang-glandung ning toang ning dedalan. Oh. Anaknya siapa aja edan? Ayo, anaknya siapa jadi kamu? Anaknya Ratu Nawang Wulan. Cak, kamu kita nih Buddha nih jalan sing isin siapa? Ratu Nawang Wulan. Ya tuh. beli kita dewek. Orang antel wong kita sing Buddha dia kita sing isin. Hei, Ya mau edan mau dia isin kalesan. Ya kita mau edan kan isin-isin nih. maksudnya mah keciwit kulit kegawa daging. Nah, zaman bengen kin mah keciwit dewek bae kita mah. Jadi setemen.
Seliramu ku pengen kelakon kelawan Angrum Sari. Pengen kelakon bula mau beli kelakon nih saya tepat tulik abek rumah ke. Los. Aja. Pamana sepuh. Jak priben Paman kini pati solusinya kombaya. ki. Ratu uga kombaya belas delengaken kaya dene ponakan selang kuning yen bae ora pelakon karo Angrum Sari TKD ninggalaken ratu termasuk uga singananing sedurunge pulau mas. Bener Oh, sesepuh. masih mending pengertian yang sifatnya buta daripada menu sama yabut. Kombaya No. Aing nggih. Kaya. priwen bae gaya kaya dene selang kuning isun beli tegel delengaken dek kin malah becek bakal tak bantu maring aku. Sampean arep nuruti kehendak dek senang selang kuning. Harap sapa maning sing bela bantu yen ora isun sing minangka dadi sesepuhe. Punten, Ya, sampean ki wis dipikiraken durung dampake. ya wis tak pikiraken untung kelawan rugi dek bela pati karo sing dadi ponakan. Saumpama Ya. diterima pihak padimanane priwet. Isun sing bakal ngadepi kombaya. Ya wis kelawan jalan cara apa sampean ki? Kombaya langkah maning siji-siji ning dalan aku bakal nekakaken taklukan ning isun sing aran Cincilimit. Tujuannya priwet. Tujuane langkah maning ngulati bocah lanang sing aran Surantaka calon garwane kaya dene Angrum Sari kongkon mancing ning gua gerbade sing aran Surantaka. Marane wong tua bijak. Tujuane supaya kongkon bulak malikaken pikirane kira-kira diremet-remet supaya Angrum Sari sengit ning Surantaka lan sebalike Surantaka kaya kono. Maksudnya semau demen kira-kira beli demen. Ya, Sing mau seneng kira-kira beli seneng. ya. Dipengaruhi ning Cicilimin kalau kade sampean. Cilimin takutkan isu. Ana bener ya ini. Lamun beli cara mengkonon ya tekang beli kelakon. Nggih. Ya wis sok terserah panjenengan. Romokaken ya. Aku bakal nekakaken takutan Cincilimin sing ananing Jongor Kali Cimanuk. Ya. Cincilimin siragenak tungkul tumani nang sedurunge panggonan. Ayo medala sira tembonana aku bagus tenira. Gusti Iya. lala anggur-anggur yang lagi turu digugan apa Gusti? Limin Nur sira dina kiyen tak jaluk gawene maring aku. soke bongkar gunung, Beli soke tahu laut, duduk ngempos damare Pertamina, duduk kaya konon Limin. dan dikongkon apa pegawaiane limine? Sira kongkon ngulati manusia sing ananing Cirebon. Manusia mau sing aran Surantaka. Lah, lamun wis ketemu karo Surantaka priwen reange? Sira manjinganing gua garbane Surantaka tujuane diulak walik pikirane Surantaka kira-kira ora eling sing bakal dadi calone. Dibolak-balik pemikirannya Surantaka, diremed-remed wedele Surantaka, Ya, kira-kira bebalik pikirannya kan? wow, Gunko putune Ki Ageng tepak kono Gus. bener Limin awas
aja salawo Surantaka Ya, kapan reang mangkat? saat kian sira mangkata tekaning terbun ulah tanah manusia sing aran Surantaka. Gus, Ya jaluk ongkos Gus. latung Hah? beli manusia baik sing dikongkon jaluk kongkos Apa sih? bangsanya aku uga pengen cak bokat kacung duwe painen Apa? Ndrenges dulu lu. Duit. pengen sanggup Aduh, dewek pe motore mogok. Gus, nun ada yang ngarep njaluk dewe ning sapa Neng Mama Haji Udin. Ning Mama Haji Udin, boleh Mamae Anton sing duwe kape Karanganyar. oh anak ding kene kudu bet Sing awit esuk. lah ya wis los ya Wis permisi ya Gus. iya Kok dingin? Siraku serwalan beli. Rang melang beluntung bae. Ah, Beluntung dah semangka. aja rewel kadok. Ya beli, mengkonon temen. makan jawas kubaya sawise takutan aku mangkat ngulati singaran Surantaka aja girek seneng dikit sawise mengkonon pasti dadi gegeran diri ning bumi terbun Oh ya wis barang tentu Gus. ya Saumpamane ketangguhan priwen kono. wis bukat ning waktu nih tapi ingat sila kudu bela batu kayak dene ning Pangusta Dira Gusti Ratu Nawang Bulan Kanggo selanjutnya priwen. langka badek iwal tekpuyung sing aran Angrum Sari maring aku Wiragora Ah, ning kene bakal terjadi keributan. ya Lah terus tugas esun priwen. tugas sira langka badek iwal gawa prajurit Pulau Mas mungkin nunggu satekane aku gawa kaya dini Angrum Sari Eyang, Nun jadi sampean harapan ngemet Angrum Sari. harap nyulik Pesen ya, apa kudu aja digawa ning hotel dikit. Awas, apa? Ngeres dengan pikirannya kok. Ya bokat arane Bocah ku pengalamannya mono bae aran kodok. Eh, Bokat bubrak. hilap. Bokat hilap model kayang kenen. Arum Sari kan cantik. Ya, Kayang kenen wis lawas. Hilap. aja watir kacung Awas, apa? kanggo kacung kabelos paman mah tinggal ngrestuni kumbaya uga Gusti Ratu Nawang Wulan Iya, tak isen, isen. tinggal kari Eling dua sesepuh Jongor Kali Cimandi. Nang, Nggih. senangnya wirid ya. Iwan wirid ya. Wirid pitung dina pitung bengi aja mangan aja nginung aja turu aja klosodan Pitung dina, pitung bengi. Aja mangan, aja nginung, aja klosot. aja turu Aja turu. ya nyam. Mati. Hah? Mati. Sekalian Iris. tinggal kari ya Arep endi dikane? isun ya harap miang Layap. di klayam Ya los mangga. ayo prajurit Pulau Mas dikincangi lumakune Gusti Wiragora makan Mangga Paman Pati. Mangga. Hati-hati, hati-hati. Nah, Nggih. kacung selangkune. Dalem. Seliramu wis aja perlu sedih maning aja turun tangis-tangis maning dikarenakan mengkok bakal kelakon kelawan Angrum Tinggal Sari. kula sayang. dedonga bareng ngenteni. Nah, Ayo bu bareng istirahat. ayo Bu, bebarengan bareng sayang. dedonga. Ayo. Dut tinggal dingin Dut arpan istirahat Dut. Sane sidang kebajunan mimine pingkan hidang sote macalanana